Palembang untuk gongnya. Mau sarapan, Dre? Karo apa? Ini masih berhenti di lampu merah, guys. Kok golek sarapan ya, Andre? Dian bakpo apa gak? Nah, ini masih sampai di Jajak. Pak suwe sarapan. Burung sarapan podoan, guys. Nanti kita sarapan di sate Pak Eko. Warung. Belum buka ya ini sate Pak Eko. Perjalanan kira-kira masih setengah jaman, guys, dari tempat pengrajinnya. Aku waya kontrol behel. Kapan? Jalannya bertikung-tikung, guys. Iki sik nunggu Andre njupuk apa? Gong. Soalnya ning kono iki enek wong meninggal ya, guys. Dadi Andre sing tak kongkon njupuk mlaku. Soalnya sing meninggal lokasi niki pas ndek omahe wonge kono. Iki karo Pak Su tak enteni ndek kene. Wanase pol iki mentor-mentor, guys. Iki dalan arah pendek Blimbing Sari. Kalau wis teko nggone Blimbing Sari tak sepilne pantene ya, guys. Sik nunggu Andri dipek. Ndek kono ke lho, guys, panggone. Durung ketok Andre, guys. Nah, itu di belakang sudah datang gongnya, guys. Gongnya itu besar banget. Nah, itu Andre duduknya di belakang bersama gongnya, guys. Halo, Andre. Halo. Enak? Enak. Oh, windan suwi ya ngono. Wonge sik tak jiah ya, Andre. Nah, iya toh. Loro apa jari? Setrep. Kita lanjut jalan lagi, Andre. Golek sarapan, Andre. Karo Pak Bos, Andre. Ini sarapan cumi bakar apa ikan bakar, Andre? Karo manut ya, Andre ya. Kalau guys, bandara Banyuwangi.
sekolah penerbangan yang ada di Banyuwangi. Iki mau menuju di pantai Blimbing Sari, guys. Di sana terkenal dengan ikan bakarnya. Guys, yang pengen roh Andre linggo ndek kono kae, guys. Nunggu di gong. Sume wong mantu bisa. Iya, itu sandi. Nah, iki wis teko Blimbing Sari, guys. Kayak pantai ini wis ketok. Warung-warung ikan bakar iki, guys. Nah, iki pantai Blimbing Sari. Kise golek panggen parkir mobil, guys. Sawi ya kak Deni. Setahun Kak Reni terakhir karo mak-mak ya. Ya Karo Kipan. Tempatnya asri iki, guys. Ini parkirnya pakai sing tutup ya. Boleh apa nih kan? Nanti baru buka tutup kok. Biar apa? Bener deh. Kayak guys, pantai nih, guys. Ombaknya gede. Kasih arep puter golek panggonan parkir. Asri banget untuk tempatnya ya, guys. Gila rono terus kuwi ndek Bali kuwi, guys. Bojoku sik ndek kono parkir mobil. Golek nggon sing penak. Andre lagi pesen kopi. Enek perahu nih, guys, golek iwak. Nah, iki wis meh teko omahku, guys. Hujannya mulai turun. Mendung banget. Kan kali bukan ini. Kayak Andre nunggu nikong ning buri. Iki hudane wis mulai rintik-rintik.
Gonge aman, Dre. Man. Gojeki lho. Ya. Iki mari ki ngliwati jembatan dhisik, guys. Ape menuju ndek omahku. Jadi wis mulai terus iki, guys. Santri itu gas. Kok nyapa? Bah mobil. Nah, iki jembatane, guys. Iki jenenge jembatan Kali Baru. Kayak kali ini. Iya. Dan terus ki, guys. Nah, iki wis teko pasar, guys. Wong dodolan kudanan iki, guys, mesakne. Nah, iki ngliwati Indomaret. Ini iki yo akeh kulineran, guys. Nah, iki omahku lagi, guys. Ayo omahku iki wis teko. Iya, Andre. Ini kita, Mas. Hah? Beli ini kena. Ya, aku wis tekan ngomah, guys. Ibu kakak Dava. Komah udane dawa respol, guys. Iki wis mlebu omah ya, guys. Po weteng soalnya mau ngondong ki lampune dipateni karo kakak Dava, guys.